Jineman apa-apa ngono niken sandiri kok nembang gen ora mangan bocah koyo mangan ora ngerti lek ngombe ngene ngombe kopi. Lek kopine lagi. Gek nyapu lho nganggo melet barang ngono ki ya. Mbok menawa meresapi. Heeh lah iya menikmati. Ayu menik-menik. Yuh, aku biyen nangen-nangen di bojo jane ngene iki jane. Ini ora apa-apa entuk kaya apik. Ngono iki jenenge kowe ora nrimo ing pandum. Mau bojomu ya saiki ya ayu lho. Nggih Haji ayu Haji Pak. Wong lek ngoyak wong ayu ki ora enek entake mergo lekas tuwek enek sing tukul nom, tekas tuwek enek sing tukul nom. Nek aku mau ngugoni nafsu, aku yus tetep ora bakal tentrem karo bojoku. Ngono lho. Aku nyawang niken ayu niki seneng, nyawang Sewahana, nyawang Elisa, ya seneng. Ning gumantung ana pangrasa lan iman. Ngono lho. Oh. Tetep jalan seneng karo Budwi. Heeh. Mosok. Aku kan wong fanatik, aku bojone ora Budwi emoh. Wong wedok ora Budwi aku ya emoh. Mosok, Pak? Alah, takono bojoku ora percaya. Nggih, Bu. Oh, gak no, gawe-gawe jenengan iki. Wis muga-muga langgeng selawase. Nek jenengan kali Ibu langgeng ayem kula melu seneng. Wong apa ayem ibumu ki ayem. Lah kok saged? Ya sawangan to ayem tentrem koyo ngono. Iya, kula nek nyawang nggih ketok ayem banget. Oh, delok nek sedakep koyo Bathara Guru. Tangane papat. Ampun dak sia karo Piyai Putri kira kena ngono kuwi. Niki siosipun ya nembang no. Mbak niki Mbak niki. Ah ya karo gentenan karo Elisa sing alus-aluse. Sing iso digentenan apa ngono lho. Heeh, apa sinom apa? Nah, cocok niku, cocok niku. Nah, niku kan iso gentenan lenggah sike engko perkara lagu-lagu. Pingpongan ae kok. Pingpongan, heeh ya. Sing cakepane gak mbek apa? Kuwi apa neh? Mik. Hah? Mik iki. Mik kok model ngono to? Bocah. Iki mik wireless iki. Ya ora apa-apa, dasare yo kurang nek dolanan karo bocah-bocah. Isane dolanan ngono kuwi wis ben wis. Nikmati saja kan. Iya iya. Lho pancen yo mik kok metu suarane iki lho. Metu kok. Oh iya iki. Iya. Cek cek. Cek. Iya iki. Iya. Ada apik men. Coba delok. Ini kan mic wireless. Oh ngono model mic wireless saiki ngene iki modele ya. Oh iya ya apik iki. Iki diran 15.000 kae kan ya? Iki lek nyekel ki ngene. Oh ngono. Oh iya. Dijembeng. Ya ditutut. Lah tutut semacek ngono kan. Lah ya kuwi kemule ibumu kuwi. Ya. Sinom ya. Ya, Dedek. Nyamat yo. Nah, nyamat berarti pelok. Nah. Oh gentenan karo Elisa. Nggih. Cakepane apa kan? Nula. Lah ya, aku suweneng lek iki bintang tamu kaya ngene-ngene kaya ini wah luar biasa. Estu kula arang-arang lho ngene iki. Arang-arang estu. Arang. Biasane ngurus wengi iki nyenil Niken tok, nyenil Elisa tok ngono. Lho estu Pak, bengi iki kula bareng nyambak Mbak Elisa, Mbak Niken iki kaya wah luar biasa. Bareng aku teling ngene, kok Mbak Compe. Iya. Ya ini tetep cantik Mbak Compe, cantik banget tak. Ora cantik jenengan, cantik sumpah lahir batin. Salim. Biasanya bisa nih ngono kuwi. Amin. Ayo kan. Sawung galing sawung rono sing kiring lawan asmara jaman wis tuwa Genti Elisa Orkarus. Nah, iki aku kudu iso adil. Bintang tamu loro ngene iki kudu iso ngedum men ora jomplang cara timbangan. Ya saya.
Nggih. Luar biasa. Ya loro lah. Bintang tamu loro tok, aku ora. Iya iya. Mbadok. Loro. Mbadok. Delan kayak anak. Dar dulu sayang. Mame. Iya. Mangan ora? Mangan. Mangan ora? Ku nek matek lho. Nganggo mic. Ya, iki. Aja dibujuk Ken. Sing njaluk ndokmu sapa, Ken? Kula. Wah, senengmu ndok kok. Nggih. Mata sapi ya kuwi. Nggih. Wah, kok senengmu ndok? Mata sapi, Pak. Ora tegese iki senengmu ndok ngono kuwi to. Nggih, ndok mata sapi. Padha karo Iki mau kula nyuwun 6 lho, Pak. Terus Mbak Compe 2, terus Sinden kok ora enek ulat padang. Oh nesu wae. Mbak Wiwi mau setunggal, Mbak Dita setunggal, Mbak Ana setunggal, Bu Dwi setunggal. Mbak Compe tok lho Pak sing gak trimo, mesti loro, Pak. Loro iya. Ndok lek gak loro jare gonjing jare. Kan. Mboten pareng ngoten niku. Iki lho tak dum karo aku. Wah. Terus Wong wis piring berdua karo Mbak Compe aku. Sedulur ora usah mbok fitnah koyo ngono. Wong wis elek mbok elek-elek ndane nemen to. Ora yo Pak yo. Membuang muka. Kalau guane kalian ngono lho. Ayo, nduk Ken. Jurat. besok kula pamit, Pak. Besok kula pamit. Aku ra nggo sinden kok sesuk. Aku sesuk mancal kok. Ya sok ben wae mangkat. Sesuk ora mangkat ora apa-apa. Wong karepmu ben ketok gemedhe malah ketok kemnyilik. Wong sesuk iki ra nggo sinden. Budalang karo dagelan tok lho bintang tamu. Kita lek tetek men. Sesuk ora melu. Wong aku ora nggawa dheke. Lah, ora usah kemayu. Mayu. Masa aku kemenyek. Iya, Nduk, Ken. Kapati Coba gen nembang, gen iki nerusnya iki sik, Ndang. Nembang ngono nesu. Nembang Ndang. Iya toh, iya toh. Nah kalau pengen nembang gen kaya Niken Salinti gen kaya Elisa. Heeh. Kayak aja nesu to pe nyapa to kok sewengi kok nesu terus ngopo? Aku salah apa awakmu? Pinesu. Lah iya rasa nesu ngopo? Pinesu. Cemburu, Pak. Lah iya toh. Awek. Kira Mas Sarti pun mboten milih Mbak Congpe malih niku lho. Oh to. Ora perkara kuwi, Nduk. Terus aku
aku jane iki ya padha-padha menungso ibaratnya. Nangis. Ngopo kok nangis? Saiki enek sing terpendam. Waktu kepinteranku tak korbanke kanggo panjenengan, Pak. Keluargaku tak tinggal. Pajan gak TKW ae jenengan. Anak bojo tak lirwake kanggo panjenengan. Nanging mangapa? Bayaranku mung 350. Kancane sayu to aku 350. Ora. Mboten, Pak. Beng. Apa? Gak ono duit 100 ngene guyu wong. Oh ngono. Nuwun sewu. Halah kok dikon nggo dhuwit kas segah aku. Dampot. Aku ora enek cara kaya ngono kuwi. Aku los tak kene kok los. Niki Ora enek kok entuk saweran terus bekasane isuk, bekasane bayarane dipotong ki ora enek. Padake rombongan sebelah. Mangsane, kene wong cong kabeh. Aku ndek ning Ngawi ngegek kowe 300 lho. Aku ndek iki korban nggo kowe tok 300. Kelingan ora ning Ngawi karo niken barang kae. Heh? Dilbone kas. Ora. Wong aku los nang ngekeki sinden aku los. Aku iki tenan cinta terhadap sinden-sinden Dwi Laras Indonesia. Lahir batin. Alah nek cinta sing disubyo-subyo wong niken karo Elisa. Hah? Kapan aku karo Wiwi terutama burine jenengan. Sudah. Jangan berteman, sudah. Jangan berteman, nya. 100 tampani. Tak rewangi nangis kok dike. Lah bocah iki kurang ajar. Alah, yo. Ya, engko sik. Ora. Padake dalang tipis piye ngene. 100 sih ora trimo dek. Nggih. Badhe malah saya banter. Aku malah jekok kok kowe iki. Nya, tak nggo 100 ya. Iki sing moyo aku iki, Pak Dalang dereng. Iya. Lahir batin lho. Tenan aku ki tidak bisa tanpa kamu semuanya itu loh. Termasuk terutama kamu Jong Be, tenan. Berarti ki didum. Ora usah didom pen dhewe. Engko aku diseneni Pak Yon kon ngedum. Ya kok kene jatahe dhewe. Apa? Lho ketinggi dengan nangis. Ya Allah Pak Yon. Wes ben, lek Pak Yon nangis nganti sat luwe gen. Tenan. Model grup ini, lho kene genti nangis. Ayo nangis nang sapa? Wis Serkali itu adol nangis. Gak usah nangis. Gak usah. Dia dahar sih. Tenan. Siapa paling sinten? Kon kene yo Jong Be kuwi lho. Kon ngelola kono. Kok kas ngono. Ora. Mosok kas to, Pak? Ora. PN. Alah. Nggo nyewa. Nyewa apa? Model kaya Ardi ora soleh. Diapun. Wampluk. Ya, Rezeki sing barokah sing berkah disinggahke disimpen ditanjakke nggo kebutuhan lha kok malah nggo nyewa kaya Ardi. Mbok rasa kaya Ardi lho sewonan di sinan. Ardi pira? Ardi 500. 500 sih. 500. Oh. Tambah 100, Pak. Oh, kok sing penak kono sing nambahi aku. Intine sing penak aku. Sampai pinep sih ya? Pinepsu. Oh ya, aja. Mila aja kalah karo Elisa karo Niken. Ngengkel. Tolong kamera menghadap ke aku semuanya. Mana suaranya? Ya Allah. Lho piye dek iso pede iki kaya ngene. Loh, kenapa? Rupamu padas gempal kok so. Aku tuh meskipun nyelelek, senajan nyelelek, tapi tetap elek loh, Bes. Astagfirullahaladzim. Kowe iki wong Wirasari lho, tanggaku aja ngelek-elek kota kelahiranku lho. Lho justru Wirasari bangga duwe aku. Ya ora mungkin bangga kowe manggon Wirasari nyatane diusir kok Wirasari no. Oh iya. Oh iya. Suarane ya apik tenan kok. Untukku
Belku kena mie, Pak. Oh, Masya Allah. wis gen apa-apa ngolek tukul suwi. Perlu dicukil, perlu dicukil. Ora usah wis gen. Kuwi lombok barang ngolek suwi, lambene lek tukul wit lombok. Oh, ya cerongot ngono ya. Heeh, kuwi jare cangkem popot. Nesu neh, ora entuk nesu lho wis 200 lho aku. Alah. Nesu. Lah aku wis korban go kowe 200 lho. Sinden liyane takono napa tau tak kei dhuwit. Ora tau eneng. Suwon. Lah ya. Alah. Tenan, sing tak kei ngur jombe tok, liyane ora tak meru. Mbak Wi nangis. Tak sangone aku melu aku kok ya. Udah tak kowe ngancani dhewe gelem kok. Ya. Beranmu 750 kok. Lah nek gur kalong 50 gak gue iman aku. Modelmu jak omahmu kliwonan kono kok. Alah. Cedak pasar sapi, Pak. Apa iya? Iya. Lah ya ampune kok letong. Pasar Mayu ya. Sak cek kok rasa kemayu wong aku ganteng are. Freddy. Wah. Wah, enggak pengendar dhewe. Freddy aku didik mangewunan belum gak? Astagfirullahaladzim. Kowe iki arep semuge kok 5.000. Mbok sing 1 sing lho genderi sing apik. Pinten? Nafsu Sing no. Setyane kelakon ngono ya ngono tanah piing siang ratri tegane krambil ijo bejane sing duwe bojo aku bisa. Penting ono Freddy di sampingku aku. Ya. Sak bahagiamu lho. Salah ada Freddy. Sampingku ada Freddy gegambloanku. Iya. Masya Allah. Lah mau sing mau tembunge ngur Freddy tok liyane yo meneng no. Kabeh lak saka tembunge. Didol mangewunan yo kurang tambene nah. Alah. Ayo Elisa ya isik lagi. Karepe iki gen sejajar karo Niken karo Elisa karo Jungpe. Ngono lho karepe. Mula ki mun takon nembang, masal gen sejajar. Ngono. Leres. Yo Rama itu dasar suarane luar biasa nek kali Mbak Elisa, Mbak Niken disejajarke bab-baban swara masuk. Heeh. Wis kuwi wae. Hop, stop. Gak usah dibajutke. Ya. Jangan kemi wae. Aku diantem lho wis semono mawon. Ayo El. Bablas nyosi kucing, Mas. Kur sedaya waranggono Wijo Laras dan Elisa Urkarus Niken Salidri.
turu atiku tansah krisian amarga ini bubar sumati mutiara keteke lencer kuning aduh mangkene Ayo ayo. rumangsaku teka karo rilang-iling tak awe Satu kali lagi Mas. Elisa berdiri, ayo Dosa. sing bakal jebol sikutne Nek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah klisian amarga ini bubar sumati mutiara tekeke lencer kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo lilang-liling tak awemu tansah ngece sing teko jebol sing Elisa juga anu Mas Gareng. Siapa? Dibesarkan namanya oleh almarhum Kisino Nugro dan Parago Laras. Leres. Itu tidak bisa dipungkiri ojo nganti lali karo Purwoduk Sino ya saya. bener. Betul. Kita tuh nggak bisa muncul sendiri, Pak. Betul. Nanti kudu apa ya istilahnya saling apa mengorbitkan itu nggak bisa muncul dewe. Mesti ono jalarane. Terutama kalau kayak wayang iki ya grup besar ya dalang. Betul, Gitu. betul. Oke, dadi kula ya dari dulu seko 75.000 150.000 ya dadi mundak 175. Alhamdulillah. Amin. Tenan lho Sa, 175 lho ya. Juta rapi. Iya. Berarti ada unsur kebersamaan satu kru satu grup itu bisa Ya mendukung. sebenarnya mengisikan. Ya. Tugas kita saling mengisi dalam panggung kui apa yang perlu diisi ono kurangnya ya dilengkapi kan ngono. Oke, betul. siap. Kamu yang belum ada apa nanti saya isi? Ya. Bisa oke kurangku. Ah, gampang. Pak ora beda karo sinden Dwi Jolaras Indonesia seperti itu. Itu saling mengisi kekurangan. Alhamdulillah. Ada yang kurang ditutupi lainnya. Ya. Seperti Mbak Rini itu sebagai apa jenenge? Adek-adeke kanca-kanca waranggono. Ketika ngetokke lagu-lagu klasik sing nom-nom merucut, Mbak Rini sing dadi kiper. Jadi benteng cakuh. Lah lek Mbak Reno Cungpe iki nek warga laras kae nek Mbak Prastiwi. Lah iki Prastiwine ngene ya iki. Modele lak padha mbundhek ngono. Mbundhek nesunan. Nah, padha tapi ta? gongder. Iya. Menika ngaturaken menapa? Monggo derek. Mas Kareng, Mas Bagong. Iki ora nek pamundhut masalahe. Oh ngaten, merdeka mawon nggih. Merdeka. Ndirek, Mbak Elisa. Dadi sing tak kon ngatekin Mbak Elisa dulu, engko bar iki gek nduk Niken. Mergo lagune Niken iki wis disiapke karo Oh kanca-kanca sing ngaten. ngarep. Siap. Semarangan ya, Sa? Semarangan. Semarangan. Ya, Sa. Bawa mau urung sempat enek bawa-bawanan. Sampu. Oh, wis ta? Iya, tadi gegarane tadi. Oh iya. Iya. Coba saiki meneh, bawa meneh. Ya, apa? Bangkur apa-apa ngono ayo. Nah. Mingkar mingkur rengo karo mbok tangga potoreng wis di ana abang-abang wong lenang cacah loro iki Aku tersepona karo suaramu ki lho lah. Tangga apa tangga apa? Cek. Agarana karenan marti Dawuhipun Mbak Elisa sing dikersake ulo tampar pas. Oh iya. Pak Sinden. Pak Weloh ra takon jenenge. Aku anggere duwike ngono gak gagas wonge aku. Ya ora ngono. Pak Sinden. Pak
Pak Purwanto. Walah Pak Pur sing ngefans karo Mbak Congpe mau. Oh, nggih. Alah. Ora iki usah jane udur. iku, Pak. Oh, Mbak Pur niku alah. Pak Pur niku ngefans kalih Mbak Congpe. Oh, lak ngono. Ning Dek Mang. Dek mang rung enek Elisa. Baru enek Elisa. Baru enek Elisa iki diaturke jenengan. Ya tampani. Lah iya, iki ora apa-apa tekan kono ning talang ki teles ya to. Oh iya bener. Dhuwur gembrojok ngisor gembricik ngono to karepmu. Rumah saku kok so. Iya. Awas persiapan, ambil Persiapan. napas. Terus ya. Wah, mentit tenan. Wis kuat tak tekno iki kok kene. Iki carane wis muncup. Aku nek iki apal jengkoke sapa. Lah iya to, Lah iya. Pak. Mok ya sedulur Sinoro wedi. Sinara wedi sawur ki raine. Ya Sawur ki raine gareng lho maksudnya. Lah nek mau ini kene lho. Wedi kengser. Enggak boleh gitu. Apa? Gak apa-apa. Aku Apa salahku? gak salahmu, salah kono lah aku gak tau dijak. Ngendi? Rahasia. Oh iya. Sinupa sinukar to mreh kretarto pakartine ilmu Oh, moro melek. Sing aku dalem lho kuwi. Aduh, jauh Pak Tarmin lho niku Pak Tarmin niku. Nggih. Kembang Purwolinggo. Oh Pak Tarmin, siap Pak Tarmin. Tapi kula dereng ngertos mengke sik gantos sinden sanese mboten napa-napa. Oh nggih. Menika nek kula anu mengke kembange niku rada awis niku Pak biasa. Bocah kok sembrono nih ra umum. Oh, sing dikersake napa, Nok? Kembang apa tadi? Alah. Bukan. Apa kuwi? Kembang Purbolinggo. Purbolinggo apa Pak tadi? Ganti manis. Griges to. Griges. Apa Pak? Kembangnya napa? Kembang arum Purbolinggo. Probolinggo. Dek, Dereng ngertos Dereng niku Pak. nate, mirip. Napa gantose napa sik remen? Podang kuning. Oh iya. Wah, Itu niku lho, malah Pak. enak sik keco. Podang kuning enak embah niku, Pak. Dimirengke liyer-liyer ngombe kopi. Walah enak pol niku podang kuning, Pak. Heeh, karo gawe pentol ya. Nek sak kok dereng gawe. Piye sawis ngrasane pentole Pak Tarmin urung? Pentole. Pentol bakso. Empuk. Empuk. Mbok ya mbok aja mbok. Mekah. Pentole empuk. Kantu mrap ning tanah Jawa agama agemeng haji Mas Gareng karo Mbak Elisa. Dawuh. Niki wau kula nggih disusul karo anak kula Sampir. Sampir. Ngerti ora anak Sampir ngerti ora sa? Anak Sampir itu anak yang lahir saat wayangan gitu. Betul, betul. Jelas.
Nduk Ayu yang ada di Jatioso. Jadi anak sampir saya itu ada 6 sa. Wah, Ada 6. Luar biasa, luar Iya. biasa. itu Yang Dalang juga ikut tanggung jawab iya betul. dibesarkannya anak. Iya, betul. Oh, itu tanggung iya. jawab. Yang pertama itu dari Semarang, Nduk Rere. Ya. Terus Ayu ini yang dari Jatioso. Yang kedua, yang ketiga di Pangkalan Bun. Saya waktu pentas kemarin di sana juga disusul anak saya. Oh iya. Nah, yang ketiga, yang keempat ngendi Bu? Nganjuk ya? Nganjuk. Ada juga. Terus yang kelima Blitar, cowok. ada cowoknya. Cowok ya. Yang keenam Madiun. Madiun aku sesuk ya wayangan yang cedhake kono. Weh, elok ya. Luar biasa. Anaknya oke. Anake oke tenan. Mula rezekine yo Banyu Mili Banyu mergo sing Mili. ndongake yo akeh. Masya Allah, berkah barokah Pak Angko. Tur ora setiap dalang bisa ngono kuwi Mbak. Punya Bisa. kanugrahan ya. Iya, Bersamaan dengan ada wayangan, ada Ada bayinya babaran, lahir. lahiran. iya. Itu yang menamai juga Pak Kang. Iya betul, yang Oh, memberikan nama nggih, saya. nggih, nggih. Aku nganti lali Bu jenenge. Kusumaning Ayu ning Hapsari sing kene ya. Celukane Ayu. Oh, sesuk aku nek meteng ngono tak paske yo. Tak paske le lahir nek pas ono wayangan ngono. Meteng, aja meteng, meteng. Ya, Ya lagune anu ya ki mau Ulo Tampar ya. Ulo tampar. ya aku ditemenin ya Pak. Aku Siapa? Ya, capek-capek nggak Oh ya, kelingan Mbak lah. Congpe sing kepengin Ada- jejer kali Mbak Anu. Heeh. Ada Mbak Wiwi, Mbak ada Wiwi, Mbak ya. Dita, ada Mbak Ah, Ana ya. Loka Sinten. Wiwi ayo Wi. Mbak Wiwi. Ayo digarap gamelan Bali ya. Ya. Ayo Cong. Ayo coba. Ya, biar ditemani oleh Mbak Wiwi. Ayo. Oh, karo gen temoto gamelane iki lagi anyar Mbak Elisa. Oh iya, makanya itu. Nggih. Ya. Ditabuh-tabuh kencang. Di kaantemi sing banter wae ora apa-apa. Nek pedhot iki jek garansi karo sing gawe. Sing seru ora masalah. Ya, luar biasa. Iki genti anu ya Mas Gareng. Ya, Bu. Gilirane anak wedok Niken Salindri. Jeh. Nah, saurunge podang kuning paminta saka penjenengane Pak Tarmin ngaturke lagune Nduk Niken Salindri karyane Niken Salindri digarap gamelan Jawa. Ngono to? Heeh, pelok nek ora kleru kanca-kanca mau sore mau 7:30 ditulis karo sing ngendang. Mas Rika Widodo mung 10 menit dadi ki golek enek cacar cewete yo njaluk ngapura karo Nduk Niken. Oh ngono to? Ya heeh. Ayo Nduk Ken. Nah, apa? Bergawe lagu barang. Heeh. Ya enak. Jane kurang sibuk piye dadak sempat gawe lagu barang yo. Lah nggih, dasare piye nek prigel wasis ya luar biasa. Ya. Tur luar biasane meneh Niken Salindri ki nek melu Pak Kangko kuwi gelem nganti ngancik goro-goro. Lho, piye? Aku termasuk dalang terpilih di hati Niken Salindri. Alhamdulillah. Makasih ya, Nak. Muah. Aji kowe. Ya luar biasa. Ayo Nduk Ken ngateko. Nah, coba. Ki nek bawane ora lagu kuwi. Enak ora, Nduk? Mboten, Pak. Mboten nggih langsung nggih. Dereng mbok menawa. Nah, engko podang kuninge ngen diaturke Mbak Elisa karo Niken. Oh ngaten. Nggih. Nah, mergo gen marem jane Pak Tarmin lek ngetokne dhuwit ora sithik lho Mas Gareng. Nggih, leres. Ora sithik bengi iki tenan. Wah. Aduh, amoh to, Nduk. Ndang to, capek lho aku wis. Nek capek lah nek gendong kuwi ya amoh to aku. Yuk. Lah kok sumpah lahir batin. Insyaallah, bobotmu piro to, Nduk? 40. Oh iya nek 40 jane. Sing ngaboti dosamu ketok iki. Awas lho ke tonyo anu neh kok. Iya. Aja mrono-mrono. Heeh. Lagumu Bungah iki mau gawe tahun piro Nduk Ken? Tahun 2023, Pak. Wah, ya dong suwe. Oh, sautara suwe. Wis Ah, 2 iya. tahun kepungkur. 2 tahun kepungkur, heeh. Ngon jajal Ken digarap kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia ya. Nggih, Pak. Ya nenek kurange nyuwun pangapura. Heeh. Yo, printingane pelok di Predi. Nah, WA-nane karo Congpe wae malah. Heeh, yo. Ki garape pripun Pak Do? Ndandut langsung. Heeh. Nggih, manut. Ya langsung dandut. Ya, ya. Coba kaya ngapa? Monggo para kanca Dwi Jolaras. Lagu Bungah karya Niken Salindri. Yuk, dados.
Tresnaku mring kowe ora sambung tak eling janji-janjimu mung kanggo sliramu wong bagus jejantong atiku waktu-waktu kang wis dadi saksi sliramu sliraku dadi siji nyawangin dae seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kowe sing paling tanti-anti rino kelawan wengi dongaku mung siji do Gustimu kisah datang takkan mati Ijalaras Indonesia aku ngalem ning aku tresnaku ning kowe ora sambung tak eling janji-janjimu mung kanggo sliraku wong bagus jejantong atiku waktu-waktu kang wis dadi saksi sliramu sliraku dadi siji awangin dae sani wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kowe sing paling tanti-anti rino kelawan wengi dongaku mung siji do Gustimu kisah datang takkan mati bungaku nganti jroning ati kowe sing paling tanti-anti rino kelawan wengi dongaku mung siji do Gustimu kisah datang takkan mati do Gustimu kisah datang takkan mati Kurang piye kan? Kanca-kanca lek garap kurang piye kurang. Mboten kurang piye-piye Pak Sampun. sampun Bahaya. Iki mau sore sing ngendang iki mek ndelok YouTube ngono langsung Nggih. ditulis rek langsung dadi. aduh hebat sekali Pak Nah, Pak Dodo Dodo. konsultasine karo aku Alah. Musuh. Berarti sama ngerti notasine. alah kok gak apal aku iki Ndang jajal piye lagune? ya jupuk pameran ning kene gur slendro asine kok sendu songo moji-roji Lah kaya ngono kuwi kanca-kanca nek apa Luar biasa. jenenge? Monggo ki di sela-sela kesibukan Pak Do sing ngendang anu kuwi kan sik ujian-ujian. Murid-muridmu sing iso ngendangnya sapa Pak Do? Wah apik kendangane sapa? Ke suarane apik ya? Suarane. Iso nyuwara. Ji ngene ya.
Gua tenan nduk kan iki muridé Pak Doi kondangane wedok lho monggo. Wong nggih. Kapan-kapan kula diajari nggih, Pak. Iya. Pak Do, wong gur kon ngajari nih kan ngendang kok terus nyincing cekathok lho masake. Biasanya Klaten ki apik-apik Klaten. Pak Doi lek omahe Klaten. Nggih. Makasih ya ngono Klaten. Mas Ardi ya Klaten. Oh, nggih, Mas Ardi nggih saged ngendang. Oh iso. Pengen dikendangi apa? Heh? Napa? Pengen dikendangi. Lagune napa, Pak? Lah kok Lagi mau podang kuning ki mau. Oh, Podang Kuning. Heeh, ya. Iya. Ayo ya Di. Ya berarti so aku diwarai Mas Ardi ora usah sida Pak Dodo. Oh iya. Ah, lapan tutus kadung angen-angen lho. Ndak ra. Pak Dodo. Ayo Di, gen marem. Heeh. Jare bar marahan. Marangan mbek sapa? Iya. Iya, coba ya apa. Ya, ayo Di. Di anu takono karo Pak Tarmin, dibawani mboten Pak ngono ta. Pak Tarmin. Mboten Pak, oh nggih matur sembah nuwun. Oh, Pak. Sik to wong kene teko urung diwangsuli kok. Dibawani napa mboten, Pak? Oh langsung. Oh langsung mawon. Oke. Oh nggih, ya Allah Pak. Heeh. Bapake ketok bersinar. Ora ketok blas ya sak lampu. Ya pancen lampu niki padang banget mula awake dhewe mesani kono ki ora pati ketara. Ah, digarap anu ya, digarap kecul ya, Reng. Iki manggake. Kecul sik lagi dangdut. Oh ngoten, siap. Ya. Siap. Nah, iki Siap pam. iki diweti kali Mbak Elisa mboten. Oh iya, sisan. Oh, Ayo. sisan. Sisan karo sapa Hana per sapa sini? Pertiwi. Hana Loka. Ana luka. Ayo Hana. Ya, Wis telu. Mbak Elisa gak sameri. Gak semere ngopo? Iki mau kan medune tak gendong. Mbak Ah. Elisa, aku gendong gak usah wis medune. Gimana? Terjelas apa? Gak usah meri. Berapa? Iki mau kan medune njaluk tak gendong, kowe Iya. gak usah tak gendong. Wis Aku tahu kamu mau minta ini kan? Mbak Yumu lo gendongan, Reng. Ini kan? Mbak Analoka kan? Kamu mau gendong itu kan? Iya. Itu kakaknya. Mbak Yuku. Piye to mulo? Ketok ayu aku bagus lumrah wong keturunane. Mbak Yu apa? Iki Mbak Yuku. Mbak Tenan. Mbak Yu IP. Mbak Yu IP. Oh kakak ipar Oh, toh, ya itu kakak mulane. kandung. Beda mulane. Hah? Mbak E bojone. Bojoku aja yo ngene iki, jebles. Lo badi langsung ora. Disauri. Cetok. Disauri. Ora. Ora bojomu ora kaya ngono. Ngomong nek bojoku luwih elek ngono. Iya. Endi ya, Pak? Blegenek. Blegenek. Oh. alah. Bojoku rada ndek lemu. Lah dheke ya ndek lho, Pak. Lah iya. Bojoku rada ndek lemu bareng jarian ndak malah kaya teko ditaplaki. Jo. Amit aja bayi. Bojoku ten yo. Hana Loka Nggih. Wonogiri ya. Wonogiri. Wonogiri. Cedak lho, Wonogiri ini cedak ta? Lah bocah anggere ora tau main ning Jatiasa ya ngono iku, Pak. Ngopo? Daleme Wonogiri nek dugi mriki mepe gur 32 menit. Hah? Lah kok dadak ning Karangasem. Mobil tinggal kono melu slateran rene 2 jam. Engko mulih 2 jam Karangasem 2 jam teko Wonogiri. Kowe iki piye to karepmu iki? Karepmu piye jajal? Tak kira mboten teng Jatiasa niki wau, Pak. Lah kiramu ning endi? Kula itu teng Nganjuk. Wah. Jadi nek kula kan pri teng Karangasem. Ditakuti karo Mbak Saras. Mbok takoni piye? Mbak Hana, mungkin main. Nggih, Mbak. Nggih, Dek Saras. Tahu di teng Nganjuk derek Pak Kangko. Lho, Pak Kangko teng Jatiasa. Gak aku sing ning Nganjuk. Lho, kok Pak Kangko ki loro. Oh, kanggo sitoke paling. Heeh. Lah bareng kula dugi mriki tak foto. Heeh. Mbak Hana pun teng Nganjuk ah ngono. Lah sing mriko bulekipun WA, bocah ketok pinter kok pekok. Hana ki lek mangkat tanggapan tuh ora numpak Hais ora marem. Oh, iya. Wis ora apa-apa. Heeh, ya. Ardi wis siap. Nah, iki. Ya, piye? Lah. Wong telu lah, piye? Masuk kabeh niki, Pak. Masuk. Aku nek nyawang ning tenan, Pak. Kula niku ora mriki dandan, enek bocah cilik dolanan. Ah. Aku dadi wong lanang ya duwe anak. Ah. Bareng ngerti cah cilik dolanan, aku ngrantes kelingan anakku. Heeh. Lho bareng ngerti wong ayu-ayu lah kok lali bojoku. Iya. Kowe kok ngelelek bojoku terus takjak selingkuh lho. Waduh. Wani apa piye? Terang-terang. Anek bojoku kae lho. Alah bojoku yo ganteng aku lho, nyapa lho. Ora bro. Nek lek
Nek ya dhuwur bojoku. Alah nek dawa bojoku. Dhuwur nek didekno, Nduk, nek diturokno padha-padha. Wis to. Ayo, Nduk Ken, ayo Ken, buat celuk Ken. Nah. Yuk. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kaloyoran anggale sing tak sayang. Dua kali. Loh Mas Gareng. Dawuh. Dari Pak Tarmin lek dadi selaku dadi tuan rumah luar biasa. Masya Allah. Yahmine kopi metu, daharan metu, coba gagasen. Komplit medas danten alhamdulillah. Ngene iki asline mameri aku. Aku mau sore lali Ramadan. Wow. Heeh. Ning pancen ya kudu tirakate kuat, seorang dalang iki tirakate kuat. Melek poso kuwi kudu kuat. Leres kula nate untuk job mayangan sepisan. Alhamdulillah Pak tak tirakati. Hah? Rong bengi ra melek kula. Rong bengi kok ora melek. Nggih, monggo. Nduk dadare melih Bu, nggih. Melih Pak nduk dadare. Tak omongne sisan. Ya ngono kuwi lho. Luar biasa. Allah. Nun sewu Pak niki kliwatan dongene iwake iki. Kliwatan dongene iwake. Oh, ya wis. Iki jan nggih kersanipun rampung riyen, kersane rampung riyen. Nggih, kersane rampung riyen kok ndak. Nggih. Nggih. Ah. Wah. Mbok meneh badhe sambutan, nggih. Oh, wakil nggih. Wakil. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, sampun nginggil, sampun nginggil. Sampun sanggep Pak, matur sembah nuwun. Alhamdulillah pinaringan Bagas Waras kalih beda sedaya mengawit kepanipun Gusti saged pinanggih warga ing laladan Mblodro. Mugi sedaya warga tansah antuk karaharjan pikantuk kawilujengan iki apa neh? Bakso. Oh, bakso wis jenengan sing nyekeli aku sing ngedum ya. Nah, Nduk, Sa. Ya ora apa-apa. Ya lagi iki lho. Ya, gareng ora trimo gareng ngedum anu barang panganan dadi sinoman. Kok kondo Pak Tarmin kon nambahi selawe ya? Nggih. Kirang sekawan, Pak. Ya, neh apa neh? Yes, Masya Allah. Wong dasare usahane menjadi Pak Tarmin
ana Jakarta kono ya sukses Mas Gareng. Leres. Dadi pedagang bakso insyaallah barokah. Amin amin ya rabbal Pak alamin. Tarmin. Amin. Surama itu babar pisan sengkut gumregut anggenipun gadah karya ngijapaken ingkang putra sarimbit mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ternyatanyipun yo dipahargya kanthi mewah muga-muga anggone omah-omah betah selawase. Amin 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 amin. Injih. Ki mau pembukaane lagu Gethuk. Gethuk Pomo diowahi cakepane dadi ajaan kepada babakan agama ngono iso reng. Insyaallah. Iso ya? Insyaallah. Heeh. Sepinten non ni. Nah, pas. Ayo kanca mangan bakso ngono ya kena. Niku napa, Pak? Mine kuning pentole papat. Loro, tipe kok ya. Loro to? Bakso O Mas, golek O niku lho. Aja piye reng? Diowahi dadi pitutur agama. Sore-sore krungu adan. Heeh. Ayo kanca padha sembahyang. Betul. Kene-kene bebarengan ing musala aja do gojekan. Kae-kae pujiane dimirengke kok nrenyohake. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja tinggal salate. Salat sedina kaping 5. Duhur asar magrib isak subuh iya. Salat dadi cagake agama. Yen ora salat besok mlebu neraka. Aja ngono. Salat iku perintahe agama. Yeah. Niku tembang ning diolah tembunge jane Gethuk niku tembange ya pun penak. Ning golek iki rasane ben ketemune karo syiar agama. Ora kok ngelingke kanggone wong akeh ning ngelingke kanggone kula pribadi. Jir menungso kuwi panggonane salah luput lan lali. Nggih alhamdulillah. Muga-muga sing mirengke, sing iso ngrasake nek ketoke apik monggo diagem, nek ketoke elek rasah digugu. Rak ngoten to, Mo? Oh, kepara nyoto. Alhamdulillah. Lah nggih. Liyane kuwi enak ora? Ampun apa? Ini wancane enak lah, Yen. Ora enak aku. Iya. Sore-sore metu bakso ngono ya kena ngajine gak krungu man. Sore wis isuk sore. Niki jam pinten, Pak? Wis isuk lho. Iki wis jam 2. Masyaallah, ora krasa lho. Domonge kok nyambut gawe kuwi nek atine seneng ya ta? Leres. Pamirsa kuwi ya mirsani tajem, melu jenah. Sing duwe mah atine seneng, peralatan kabeh mendukung, wis wengi ora krasa suwi. Masyaallah, ini pun jam kali lho. Meh jam 2. Ya tak kira ki meh jam 3 lho ki, Mang. Jadi luar biasa itu pamirsa nggih anteng jenjem niki tandake yen to ngematke wayang. Tatarane pamirsa niki pun tidak lagi seorang penonton lagi, tarafnya sudah penikmat bahkan pengamat. Semoga-moga sing do gelem ngersake wayang amati wayang, semoga kecintaannya terhadap wayang tidak luntur. Ben wayang ki ora saya ilang ning malah saya ngombro-ombro. Nggih. Ya. Betul. Amin. Aku seneng anggere ngendi gone nek tanggapan wayang aku seneng, Pak. Senenge? Kok nek kentekan bintang tamu kan aku tetep kesenggol. Nyapa? Kowe yang nomor 1 lho diutamakan lho saiki. Lho kondoso. Ora ngerti to kowe saiki wis rada misuwur ngono ora ngerti to. Mosok, Pak? Aku anggere temu karo wong jenengan kok karo Gareng Jajak terus. Nah. Niku berarti tenan. Aku kadung seneng kok gek jenengan ngeblok nih kaya aku Dik Mang. Ya ora. Oh nyata iki engko awake dhewe bablas ning Malang, kok Malang terus ning Ponorogo. Alhamdulillah. King Ponorogo. Kabeh ngersakne kowe. King Ponorogo jenengan endi? Ponorogo terus ning Karanganyar. Gak ngejak aku. Lah kowe ra iso no. Oh iya sing lali. Aku terus nggawa Gareng Wonosobo, Gareng Widi. Oh iya nika nggih sae, nika nggih lok jos. Pak Orbit ki genti ya, gentenan ya. Wis mumbul. Alhamdulillah pangestipun. Wis misuwur. Biyen gek men kan uncek tak umbulke diel mumbul. Terus bar kuwi terus enek meneh, terus genti kowe diumbulke diel. Alhamdulillah. Wegahku lek ngumbulke sinden. Lah napa, Pak? Tumbul lek lekas mumbul jenenge plek ngono. Halah melu wong liya. Lak ning loro ki kaya diris-iris to rasane.
Nek diniati ya diniati sing becik Ah, untuk demi kebaikan seniman. Ah, Nyatane iya. anggar seniman akeh sing misuwur, kehidupan seniman ya semakin tertata. Betul, Mula betul. banyak penikmat penonton sing seneng, "Wah, kae lho dadi seniman do apik-apik, nyatane do sukses, do sugih." Akeh generasi sing cinta karo seni Ya. sebagai motivasi. Ngoten lho, Pak. Ya. Ngene mah yo ngrogojekan ora apa-apa. Nggih, Ikhlas ngoten. kok. Pokoknya- Nek wis do kondang ngono aku melu seneng kok. Kowe saiki ora mung melu aku tok. Nggih, Melu alhamdulillah. dalang-dalang liyane yo luar biasa ora tau leren. Pangestu panjenengan, pangestu panjenengan. Ya syukur. Nggih. Ayo tetembangan sing rada alus-alus sik yo. Nggih, mangkaken. Sing rada alus.